Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu jamba. Cundha manik jeblok wetengku. Menika mekaten nggih, Estrinipun suwanipun ing bapa ing Sukalima. Kekanthenan kelawan anak Prabu Baladewa menika boten saking pikajenganipun ing bapa piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih kasinggihan mekaten. Lan mugi andhatosna ing kawuningan. Bilih sampun kondhang kabiyara jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun Negari Ndarawati. Menika mboten sanes kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih Negari Ndarawati menika wonten satunggiling sekar ing nedeng ambabar Ganda Arum. Saengga kathah para raja Narpati, para satriya, para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bapa penemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi? Ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten sanes kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun ndungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut mbake ngakathah sak menyebataken bilih Nalendra Ndarawati dinten sakmangke menika kagungan putra. Inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Kula nuwun pamunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran, Ger? Jagat wasisaning Bathara. Bapa penemban, apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrantawati, monggo nyatanipun leres pangandika paduka. Titik lenggan sakmangke sampun ngancik dewasa. Kathah para raja Narpati sami kepengin ngayonaken atmaja kula. Winengku garwa. Nek ngaten cocok. Cocok kalian menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Salat sampun wonten setunggal Candra menika, Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapandhuk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapandhuk curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kanpun ingkang putra Dewi Wrantawati. Nah, tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng bapa ing Sukalima supados sowan wonten Negari Ndarawati ingkang wigati angebon-bon encangan jejawah sonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedyambayang dhateng putra-putri paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaopaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Kang Bapa Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna nuwun maring adhawuh. Kejaba Bapa Penemban Durna ingkang pinasran bab kelakon lan lorane Wrantawati binaya marang negara Ngastina.
Iki pun Kakang uga pinasrahan Purbawasesa kelawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati kelakon kadhaupake kelawan Lesmana Mandrakumara. Sabab pitungane Yai Prabu Ngastina pun Kakang kuwi kadange Wreda Yai Prabu Kresna. Mula yen to pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal aturing Bawa Panembanduna ingkang konjuk Yai Prabu Ndarawati iki mengko Siadi ora bakal kabotan maringake Atmajamu Wrantawati bakal didhawuh kelawan Lesmana Mandrakumara. Kresna kula wonten paring adhawuh ngelingono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra. Nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak ngayunake suwijining putri tansah gagar wigar. Pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sakedhakan iki tak suwun kanthi banget. Yai Prabu Kresna nglilakna putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina ingkang wigati kadhawuhake lawan Lesmana Mandrakumara. Yen to kateman kaya ngono iki mengko kelakon, Yai. Siadi bakal nambak susah penggaling Yai Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Yai Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok ngliling seming Yai Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa Nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanane Lesmana Mandrakumara. Ingkang persasat aduh. Kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksanen asmaning pun Kakang. Reksanen asmaning kadhamu Wreda ing Mandura. Srana Siadi maringake Atmajamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen iki nganti gagal pun Kakang ora kelakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun Kakang kuwi memirang kelawan asmaning pun Kakang dhewe. Monggo pun Kakang wis saguh bakal ndhawuhake Lesmana Mandrakumara antuk putramu Wrantawati. Ah monggo nggih Pratri menggalih. Mesakaken ingkang raka anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndarawati mriki sagedipun temtokaken Wrantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang bapa ing Sukalima lawan ingkang Raka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngersakaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana Peni Raja Peni guru bakal guru dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari, monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah. Mangke para sata kula ing sagam bedah negari menika kapisusun kanthi paduka anak Prabu Ndarawati sarana lintu Atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati. Oh, monggo to nggih. Mesakaken dhateng Bapa ing Sukalima. Mesakaken dhateng Lesmana Mandrakumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawan kalian Werkut anu sapa Gatotkaca? Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu. Badhe nggayuh bakul angkringan ora krakon. Ah. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Mangga nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut melurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh monggo. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Wrantawati dhateng Lesmana Mandrakumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisan ingkang langkung lebet nggih. Bapa Penemban. Kula wonten maring adhawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun. Ngibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih. Ingkang kakung nggadahi raos tresna, ingkang putri nggadahi raos tresna. Menika tumrap kula menika mangke menawi dipun palakramaken badhe manggih kulawarga ingkang sae lan boten badhe mandheg wonten ing margi Bapak Penemban. Oh, leres-leres menika. Pancen keplok menika kedatangan kalih.
Nek mboten tangan kalih umpama tangan siji ngenengi sirahe kancane rak menika naminipun mboten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan Wurantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nyuwun mapunten, menapa anak kula Wurantawati nate sak pejagong lan Lesmana. Nah, menika dereng. Menika dereng. Namun kula nyuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran kula kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapa Penemban. Dipun menapak-menapakno menawi pendak dinten Srawung menika nuwun sewu saya suwe ketukulan rasa tresna menika yakin bola bokin. Inggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih boten tresna. Nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhokan. Tumeli ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antawisipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon. Menawi Srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sak pejagong, pendak-pendak omong-omongan. Toh menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Wurantawati kabaya wonten negaring Astina menika mboten kok lajeng dipun dhaupaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu. Bendina iso omong-omongan, bendina iso sak pejagong. Menika mangke menawi dangu sanjaning dangu tumuli ketukulan rasa tresna. Lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhaupaken mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhauke lho. Menika mboten sae. Menika mboten sae. Inggih. Mekaten Bapa Penemban. Inggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun ningkang badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiyana. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Jaka, Wurantawati menika tasih kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijapaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijapaken. Inggih, Bapa Penemban. Inggih, menika nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun dados tunggal kaliyan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih lajeng ketukulan rasa tresna kaliyan Lesmana Mandrakumara. Kula ingkang badhe nggathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bawa Durna kok kados mekaten pengendinganipun. Wah, wong niki sambil menyelami minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika Bawa Durna damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Inggih. Bapa Penemban ngaten. Monggo Ger kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapa Penemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Wurantawati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Wurantawati. Leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Wurantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Wurantawati. Menawi Wurantawati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Wurantawati anak kula menika mboten purun dipun dhaupaken lan Lesmana, yen nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Wurantawati. Mergi kula kuwatos menawi anak kula menika mboten tentrem, tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wisma kaliyan Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho Bapa Penemban. Sidhem tanana ingkang samyanya bawa samya midhangetaken pangandikanipun Nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pungkasan dadosaken tidhem madyaning pasewakan negaring Ndarawati. Nalika semanten datan mubah, datan musik Nata ing Dwaraka nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cayane nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanya pinangka wardu kanyut ujar ganten wardujan wangansa. Nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangaping murika sebal bonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan ruwa rangke gajah medhot saka pandilan. Kejawi namung sawanipun utusanipun ki ora petruk kanthong bolong saking karang tumaritis.
Nenggih ingkang Raka Kilurah Garing miwah ingkang Rayi Kilurah Bagong. Ingkang wantun minggah Datulaya nyerpepeh pindha sata matarangana karya kagiat kang samya mulat. Koko Prabu. Dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandikanipun Bapa Penemban Durna. Menika boten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lho la iya la iki kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndarawati wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndarawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketak mung sedhela, iki uga abdi Ndarawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakna ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para Panakawan sowanan Praja Ndarawati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang towang sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan prayoga nonggon mulungguh nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat kok ora Garing ingkang eneng ngarep antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Garing niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, Garing kuwi nggih nek omong klera-kleru nek omong kecethat-kecethet mengke ndak malah ngleling semi niki dalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung ae. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Garing padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi penjenengan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nune nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sak praptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Garing kowe padha raja sak praptamu. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa gawe pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik. Dayanana. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga rasa melu reng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja Sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Garing Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sem. Semut cengelmu kuwi.
Sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya ditambake gareng. Nggih, nggih. Kuwi ana kawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun inggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Ya gareng prayogakno. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Punakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wongke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu melacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora kaya biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuh bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan Kang wis ora sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa Paduka Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinu. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu? Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Bagong. Nggih, sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye?
Goleke tombo, kuwi dulurmu. Kok malah do meneng wae iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk loro, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lare kok wajane diemosine dirabane koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih. Wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah meng nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya, iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih. Dukun niku pun diteropong nggih. Napa jenenge nika? Semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak to. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek go wis ben blong ya men ngono. Ha, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lha kuwi jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lenga klenthek terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Hah. Sawijining dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong. Nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine.
tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak jojoke karo ra sikate wonge. Lah ngono. Ben lanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Mantan. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to ngapa ta? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petro to? Truk nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora? Petro matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Nalendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanalendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Ya mene. Dar limbukan jam pira iki kok. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah. Jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kera bodho. Kera ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petro ora ana, kowe biasane Tru. Aku arep mulih ta Tru. Saiki mulih tendang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku Kang. Bapak penembahan lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondhang ing jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petro Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petro kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petro. Wong Petro iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluke rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sik mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petro niku mati merga lara ora keturutan sedyane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kantong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati.
Oh siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gong? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk luwung Bagong mati teneng Ndarawati, kula lakoni leganing atiku. Setyaki, Wono Timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Oh, tak caosi. Niki nggih rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke Arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli iki. Lole kentas walu gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-rada barang dinggo. Kene nganggo istilah, aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung duwe anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis ta kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan.
metu njaba. Oh, cundha manik jeblok bertemu. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis ora usah kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petro. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae ngarep upacara? Ora. Baris kok ngarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak Pethoke ya, Reng, hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Rananggana magawe gelarira wang-wang Ndara Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek mbut ketemu, manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngertiya, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawat. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso mbudidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma.
bagikur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. Rek ae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, Nun, tahe wangi. Lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sila Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sila Ndrawati. Mboten perkara wani, mangke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur suwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong. Nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriku. Yo, Bagong.
Iya. Bopo Menemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Tumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Kersasana kok maju dhisik. Ha iki lekae ya mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Kuku karepe dhewe panes-paning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu Badara. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatuh patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu, nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Bagong, non. Aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong, non. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Kowe Prabu Mandura, mungkung gawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kowe Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan gawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen didukani Koko Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, maku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula.
nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampeyan. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Kok meng ngono kok mundur. Wah, dipiki presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pethukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Dues. Sinuwun Ndarawati clorot. Eneng apa Setyaki? Reng, Ngapa? montore jukur saka parkiran. Ya. Ayo mulih. Kae iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, Tekan kono-kono. Ayo karek ya wong seneng-seneng kaya Gong ora. wis ayo. Iki mulih, Ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Anak dhewe aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to mbelani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka ngarep ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar Purnyata. Koko Prabu pancen wis niat mbelani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Yes Ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Kowe adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban Gada Wesi Kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Prabu. Setyaki, Setyaki. Setyaki, Boten timbalan. sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Ndarawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nerajang pawareng nata Ndarawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, Kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Bila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong, Nun, tanggung jawab. karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Beres ngakurono aku.
Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya rendeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangkir mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae. Iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek dinduk alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijosoti Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kula tak ajari. Ngoten niku. Sejarahe. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok Prabu? Piye? Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan ngene iki sing gawa aku. Ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile bejing tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kalian panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kalian kula. Kok Prabu? Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra.
Mila sawenika ngaten mawon, Kakang Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Urantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit, Yai.